Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Kepriye kabare dina iki? Muga-muga kabeh padha seger kewarasan. Amin. Dina iki Bu Guru bakal jelasno pelajaran basa Jawa ulangan 3. Semaan wacan sing diwaos Bu Guru ing kitab Tantri Basa Jawa halaman 54. Rini seneng banget nderek ibu piknik menyang kebun raya Purwodadi. Rini numpak bis karo rombongan. Ing kebun raya hawane adem, ana maneka warna tetuwuhan. Nalika mubeng-mubeng ana petugas sing nerangake jenise tetuwuhan. Saka ngendi asal usul utawa habitat asline? Rasane kaya mung sedhelok. Rombongan nerusake piknik menyang panggonan rekreasi liyane. Dadi bocah-bocah, wacan mau jelasno Rini lan rombongan sing piknik ing kebun raya Purwodadi. Kebun iku isine ana maneka warna tetuwuhan. Ing kebun raya ana petugas sing bakal jelasno asal usul tekan endi tetuwuhan iku. Banjur saiki buka Tantri Basa halaman 56. Iki ana kawruh sapala. Apa sih kebun raya iku, bocah-bocah? Lah, kebun raya utawa kebun botani uga diarani taman botani, yaiku panggonan kang ditanduri maneka warna jinise tetuwuhan. Perlune kebun raya iki kanggo apa wae? Kanggo panliten lan konservasi. Sakliyane kanggo panliten, kebun raya uga kanggo papan rekreasi lan edukasi utawa pasinaon. Saiki ayo padha buka kitab Tantri Basa halaman 57. Ing halaman iki bocah-bocah dikongkon goleki tegese tembung. Ing video iki Bu Guru bakal jelasno. Bocah-bocah langsung tulis ing kitab Tantri Basane ya. Nomor 1 ana tembung nderek. Nderek iku tegese melu. Nomor 2 kebun raya tegese kebun. Nomor 3 piknik. Piknik tegese rekreasi. Nomor 4 tembung rombongan. Rombongan tegese sakumpulan utawa bebarengan. Nomor 5 maneka warna tegese kathah macam. Nomor 6 tetuwuhan tegese tumbuhan. Nomor 7 habitat tegese asal usul panggone makhluk urip. Cekap semanten pelajaran dina iki bocah-bocah. Muga-muga kabeh padha paham sing dijelasno Bu Guru. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.